sekawit Gusti mungkin ngersake gending bundet. Oh. Kok dadine kok randu kentil. Oh, iki dibutuhkani. Suaramu dadi gedhe cilik ngono kuwi piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Maradrupati. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi. Sopo? Kula Marse. Pripun Gusti Ayu ampun adik kula mengke kula cengkeh padane. Ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora doyan demit ora ndule. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Aduh. Kananmu piye, Dik? Aduh. Ora ngerti apa aku kok dicokot karo Prabu Kala Sereng. Ayo do golek tangga. Lakonono tak lakonane. Nak, piye, Mak? menginging sekawit Gusti mungkin ngersake gending bundet. Oh. Kok dadine kok randu kentil. Randu kentir karang yo apa-apa ki nek arang-arang ditokke kadang kala sok ora dadi sinau ya sok saklebatan sok lali. Mula ta Gustimu Waradrupati terus sengkel penggalihe ora kersa ngendika. Kudune rak Ngawur kuwi peksi kuwung kok. Ha iya. Ayo kala-kala ya mbukak kaya ngene iki nak dinggo anu apa jenenge iki perbendaraan men ora patiya monoton. Nek iki mau nek ora ana wahyu glimpang kabeh lho nak. Sindenane ora ana sing ngapal. Ya wis ora apa-apa. Ayo saiki wis ora ngapalke kegendingan pokoke anggere sing iso selfie iki wis. Lah iya. Ngono ya, Mak. Nggih. Gusti Ayu keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu. Nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putri ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu. Sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu. Anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal. Monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengku ing kakung. Mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula. Panjenengan dicidra kok ya ora bangga, ora suwala kok ya manut mawon. Ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun ta Gusti Ayu. Menawi Gusti Ayu kersakaken menapa kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Waradrupati awit kula kaliyan Mbak Yu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Waradrupati. Nek panjenengan boten kepareng kabedhar pangandikan lan boten paring dawuh menapa-menapa pekenek wonten dukanipun sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani.
Suaramu dadi gedhe cilik ngono kuwi piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Wara Drupadi. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi. Mila Gusti Ayu kula aturi maring dawuh. Kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken. Sumados damel lejar penggalipun Gusti Ayu. Mbok coba kuwi telake dilondrekke. Suara kok molak-malik kaya ngono. Iya, malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan yen kanane kaya ngene, Pak. Oh, malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok. Maune sedih kok ora suaramu terus gumujeng. Biyung ben Wonten dawuh sing lemu kuwi sapa? Kula menika adinipun Pak Yu kula menika. Kula menika Kapendhar Taruna. Menika adi kula. Ngatose saksuwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku. Nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah. Upama kuwi kok nembang ngono ya iso. Ampun. Ana nembang boten sae. Suara kok iso gedhe cilik ngono. Kelingan kancaku. Menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik kados iki? Duwe piye jenenge Bagyawati. Sinten? Bagyawati. Oh, nggih. Ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe. Panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri. Leres. Panjenengan menika mboten badhe wonten ing Padasuri. Nanging panjenengan menika badhe dawah wonten ing Kasur Babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andadosna kawuningan. Bilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun berputih pawalaksana. Tansah ndedana dhateng sanggaring para kawulanipun. Iya. Nanging ya apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu. Nek cara kula nuwun sewu. Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun begalih. Amargi menawi dipun begalih menika sami kawon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. Lak gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Pakde Adi Sugito. Mula iki wajib tak tirokake. Nanto. Nanto kaya ora kok mayang bendinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundur. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sabdawati. Mono bareng kula badhe dipun dawuhi majeng. Iya maju wae. Ngestakaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun
Swanten kula menika nyigar. Nyigar. Inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyok enak. Terus aja leren nek urung semaput. Ben tapok. Gusti Ayu kersakaken menapa? Kula saged mangertos Gusti Ayu. Wis aku nek kowe wis kowe iki meneng ora tau omong menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora wose rembugan ning tinggo goceng terus pripun Gusti Ayu ampun adik kula mengke kula cengkeng madane. Ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora dian demit ora nduling. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Mban, ora wonten dawa. Ya mung kuwi sing tak pikir. Perkawis menapa? Nek nganti nular ning aku cilaka iki. Aku kaya ora mentala ninggal marang Sinuwun Prabu Puntadewa yen nadyan ana ing kene dimuktekke dening Prabu Kala Seremban. Dem, Gusti Dem. Iki kok ana wabah penyakit apa to? Dadi kabeh ketularan kabeh. Tansah pamoring sukma Sinumaya winayu ing asepi Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna kasarupraptaning Prabu Kala Sereng galea karya kaget kang samya mulat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Panamargana Samirana lan Warayang nang brul nang brul mbek miyong tergelung sengu ladala tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi
Monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing Taman Negara Inggiri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Ing Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma. Oh Prabu Kala Sereng. Ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa kelawan Wara Drupadi. Oh, latar. Lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kalawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara Inggiri Kadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepira kekuwataning para Drupadi tan wurunga mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo, aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Kowe aja dolanan atiku. Kowe aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng. Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok. Wak cokoti do tekaning pati. Aduh. Kananmu piye, Dik? Aduh. Ora ngerti apa-apa aku kok dicokot karo Prabu Kala Sereng. Ayo do golek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dresing kang kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala Sereng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacahe tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas pitung
iya kuwi pitung tuk ing sendhang ing ngapan ana ing ngereng-ngerenging gunung ingkang cacahe 7. Lho. Bakal pirang dina le rampung? Aku kudu siram jamas ana ing sendhang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendhange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane. Menapa sinuwun kok katingal bungah penggalihipun Deh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu Deh Waradrupati sing tak colong tak leboken ing taman mau tak tanting dheweke sagung ngladeni karo aku Deh inggih sinuwun derek bingah nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Waradrupati kowe nek sibo nganggo kacamata ireng men yen kowe nyawang Waradrupati kowe aku ora weruh mergo aku bakal sujana karo kowe mboten sinuwun mboten badhe wantun Deh wonten dawuh negara tunggunen lho panjenengan badhe tindak dhateng pundi Drupadi njaluk syarat aku kudu siram jamas 7 sendhang ingkang metu saka ereng-erenge gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge ning sendhang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggunen negara aku tak budal dina iki menapa pareng nderekaken para wadyabala rasah ijen wae mesti kelakon kabeh prajurit kon samapta ing kati sawige ing dirimbuk menawa Drupadi digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh nuringgih ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh
katiyuping angin semya swaraning karongyan samirana mawur kulawan riris lumrang gandaning puspita karenggiwan putyanira sang Dejawara mbrengang lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Siraping sang pangareka gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung sang Bang Pratapati jemdhu saking Barang Wetan kaling mega sarta gunung-gunung parandire bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane nawau kawuh sawancine wis nganci goro-goro Sukramangkara tumbak menda tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsata Astana wadasa
Yeah.